menang goroh lakumu. Culikot minta. Wah, sing penting menang. Wah, oh. Siap, Cok. Ayo, maju, Cok. Guduk. Hei, Cok. Maju, Cok. Ayo. Obong. Diobong. Obong. Orang gagas madu ya karepmu, ado rame ya karepmu. Ya Allah, ya Rabbi, ya Rahman, ya Rahim. Padha-padha sesamaning urip, padha-padha mati Gusti Allah kok padha dredah kaya ngono. Lah embuh sing direbut apa? Aku mono wis entuk dhuwit 50 tekan 100 matur nuwun. Arep menang ya karepmu, arep korupsi ya karepmu. Kalah ya karepmu, sing penting aku entuk dhuwit. Sing penting entuk dhuwit 50. Aja ta 15 tak tampa. Tampa matamu kuwi. Wong kok bejat men moralmu. Ora syukur karo nikmating Gusti Allah. Ya Allah, apa ya kaya ngene iki entuk-entukane wong pilihan. Kudune pilihan ki gawe semanuhara, gawe seneng. Lah kok eneke malah padha grudug-grudugan, padha protes, padha komplain. Malah nek obong-obongan ki terus piye kae wong arep dadi pemimpin kok ora do sadar gondang padha eling. Aja badi dredah, aja padha rusak. Anane pelian iku ora kok bakal misahke paseduluran. Medhotake talining kasinaturahmi. Nanging padha milih marang wakil-wakilan, padha milih pangarsa kanggo ngayomi awake dhewe bisa wilujeng sambe kala aja padha dredah kaya kae. Yo, tak enteni. Iku ora kecandak liya dina. Kani sak wanci-wanci. Dingoleno. Oh, bakal tak wales hukum kowe.
Mirsat padha demiling hang mulati kadya medemintah kang warni. Sageta sabar santosa mati sajroning urip kalis ing reh arura murung ka angkara sumingkir tarlen meleng malajih sanitya sing tiasma matu begeku gek sadulita hemel-hemel lae-lae. Sinuwun Prabu Bathara Kresna. Wonten lepating Nayantaka inggih Semar anggen kula wani Cumantaka marak siba wonten Praja Dwarawati. Syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala dene kula saged pepanggihan catur netra catur niku papat netra niku mripat. Dados kula kalian Paduka Nata Ndwarawati dipun idini kalian Gusti Allah anggen kula badhe wawan pangandikan tumrap atur kula kunjuk Paduka Nata Ndwarawati. Iya Kakang Semar Prodiyake matura Kakang. Rasa bungah rasane ngatiku melu bombong. Lair kelawan batin rawuh Kakang Nayantaka sadurunge aku ngaturake pembagi katur ngarsane Kakang Semar. Inggih. Sampun kula tampi den lulus arja sowan kula niskala manggih yiwana. Hawit pepayung donga pamujining Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Kakang Semar hiyu tuwuh tandha pitakon rasane ngatiku njandur gunung kadingaren Kakang Semar rawuh ana Praja Ndwarawati jumujug ana papan ora ana ing sasana sewaka nanging ana sak peringgitan hanggone nampa rawuh Kakang Semar Badranaya tak jan aja kuciwa kelawan gelo rasane ngatimu. Inggih. Mboten dados menapa, Den. Mirunggan kula matur nuwun dene badhe atur kula niki mboten kepireng dhateng sinten-sinten kajawi Paduka Nata. Kakang Semar hiyu. Sajak Nyolowati tuh tandha pitakon gedhe tumraping ati Ratu Ndwarawati kunjuk marang Kakang Semar. Inggih. Kula niki mboten wadul mboten. Kula niki ajeng laporan mboten mung sak derajate Semar kok wani lapor niku napa ditampa niku nek diitung derajat karo pangkat. Mongko Paduka Sang Nata niku sipating ratu, rat niku jagat, tu niku tuhu, menika kukuh. Wakiling jagat niku padha karo sampeyan niku nuwun sewu titising Wisnu.
utusaning dewa. Sunatullah sampeyan kalih kula niki makili kalih sipating Nabi Muhammad neruske perjuangane Muhammad. Mula sampeyan titis Bathara Wisnu mulang muruk dadi dewaning kabegjan kelawan katentreman. Rak nggih to? Kakang Semar Hiyu. Lah niki enten sambung rapete. Kula tak takon ten sampeyan mang wangsul sing pertitis. Takon apa? Wisnu niku kewajibane napa? Urmeksa marang kahananing bawana, maringi pituduh tumraping wong kang lagi nandhang peteng, paring teken wong kalunyon, paring pepadang tumraping wong lagi peteng jagati. Niku sipating Wisnu. Kakang Semar Hiyu. Namung kula tak matur ampun getun keduwung sampeyan kalih kula lan ampun diarani kula gething beburu sengit sabab nek kula matur niku kula niku matur walaka napa entene sabab kula niku wong cilik wis rupane ora apik bandane mung sethithik sing kula dol niku mung kejujuran wis rupane ora apik bandane ora duwe akidahe babar blas ra ditindakake gaweane mung icuk-icuk niku menak ketoke menungso urip ning mung urip-uripan. Iya Kakang Semar. Kula tak takon teng sampeyan nek ngreksa jagat niku jagat supaya apa? Tentrem. Sing gawe tentrem kalih horking jagat niku sapa? Isining jagat sak isine. Isining jagat sak isine menungso titahe Gusti Allah lan jagat gumelar manungso. Manungsa wajibe napa? Syukur karo sing gawe urip sapet diparingi iman kang genep diparingi iman ingkang sampurna tinimbang kewan. Yen kewan piye menungso piye? Yen kewan mung diparingi nafsu tanpa akal. Yen manungsa diparingi nafsu karo akal. Nafsune kanggo nikmating urip kelawan syukur kasining Gusti Allah. Akale kanggo goleki kuncining jagat amarga jagat diparingake marang titah dening Gusti Allah supaya kanggo kamulyaning para umat kabeh. Nggih, niku bener. Nang buktine nyata napa mboten? Sakniki mang pikir karo kawula niku pun tentrem napa dereng gumantung rasane manungsa sing nggawa katentreman mau tekan ngendi nggone rasa syukur kelawan sing gawe jagat. Amarga menungsa lair ana ngalam donya diparingi komplit lan kecawisan jangkep ora bedak-bedake siji kelawan sijine. Sing bedake menungsa merga saka tindak tanduk lagak laku lagiane manungsa dhewe. Gusti Allah ora bedake marang titahe. Pangeran paring nikmat kelawan titahe lamun titah mau ngerti akidah lan temen tumemen bakal tumenanan anggone tansah sujud syukur Gusti Allah ora bakal sari peparing marang apa kang dadi pamintaning para umat sing sampeyan miturut dateng neng ing ati sampeyan sing kleru niku sinten? Sing kleru kuwi para umate sing kleru menungsane kleru niku sebabe apa? Samarga menungsa niku enten sing nuduhake. Sampeyan titis Wisnu kudune nuduhke nek enek dalane menungsa kang kleru, sampeyan cancut tali wanda kudu melu tanggung jawab ngluruske dhateng lakuning para titah. Klebu menungsa. Menungsa niku wonten negara duwe pemimpin. Nek nganti para kaulane susah, aja disalahke para rakyate. Ning para pemimpin kudu sadar, kudu iso mawas diri. Sebabe apa kok mara uripe kabeh kawula keserakat? Apa para kawula sing luput, apa para pangarsaning negara sing kleru? Anane dredah merga napa? Sipating kawula negara niku ora mbutuhke werna-werna. Sing dibutuhke kawula negara niku, sing dibutuhke rakyat niku siji, butuhe rakyat dicukupi, loro sandang pangan bisa dipangan ajeg, rezekine lumintu. Masyarakat niku ora mbutuhke sing maneka warna. Nek niku pun dicawisi, samukawise bakal lumaku. Nuwun sewu, para kawula ora bakal ngurek lan hosik. Nek ngenti niku dereng wonten, kudune kados sampeyan, para pangarsan negara kudu nindingi. Aku dadi ratu iki selawase kepiye? Wis ketok tanggung jawabku apa durung? Wis laden apa durung? Merga para kawula niku padha horeg amarga nonton durane sing durung bisa tanggung jawab. Eneke mung pamer bondo, pamer kelawan kesugihane, lunga-lunga nganggo nuwun sewu fasilitas negara tanpa metung kewajibane. Sing dipetungke mung golongane karo awake dhewe.
niku Den. Mongko nuwun sewu, sampun wonten pitedah sing sae. Sapa sing dadi pemimpin? Oh, niku mboten gampang lho. Mongko manut saking dawuh ingkang kula tampi, pemimpin niku nek manut agami kula Islam dikenal istilah imamah, sedangkan pemimpin disebut imam. Nek nganti kocar kacir umat niku imame tanggung jawabe piye? Mula kedudukan seorang pemimpin dalam Islam sangatlah penting. Lah niki Den, bahkan keberadaan seorang pemimpin niku kados dene fardu kifayah, di mana setiap manusia akan berusaha apabila tidak adanya seorang pemimpin. Dan pembentukan hukum terbebas dari manakah seorang pemimpin dari umat telah terpilih menjadi seorang pemimpin. Mula tumrape wong muslim kudu duwe pemimpin. Nadyan to dipimpin wong elek ora ketan sedina kudu enek pimpinane. Mula nek cara kaya kula wong muslim ora kena golput, kudu dipilih pemimpin sing bener-bener amanah, jujur, tegas, lugas, junjung derajating negara kawula sak bangsane. Mongko nggen Al-Qur'an pun disebutake sapa sing dadi pemimpin kudu duwe tanggung jawab. Nek cara milih pemimpin niku penenten pituduhe. Lho, sebab napa? Wonten negara enten ratune niku ratu tanggung jawabe gedhe. Sebab napa dipikir dadi pemimpin niku aset. Gelem ora gelem sampeyan niku dadi pemimpin sing kudu mimpin karo Pandhawa tanggung jawab sampeyan. Mula sampeyan dijaluk konsekuensine. Dadi pangarsa negara, dadi pemimpin aja mung golek bebatene awake dhewe. Tegese aja golek keuntungane awake dhewe. Kaping pindhone aja golek luweh kanggo turah kanggo awake dhewe. Golek sing sarwa gampang. Lah niki Den. Golek kesenengane awake dhewe. Lah mula nek kabeh sing istimewa-istimewa niku sampeyan lali Purwoduksina. Nggih, entuke nggih kaya ngeten iki lho lakone. Mula pemimpin kudu duwe tanggung jawab, aja mung golek bebaten kanggo awake dhewe karo golongane. Kaping pindho, aja duwe luweh mungkin kanggo mubra-mubru dolan ngalor ngidul tekan negara liya. Keluwihane kanggo zakat, infak lan sedekah. Merga isih wonten anak yatim piatu, janda-janda miskin, kalian rondo-rondo randane para pengrawit dalang niku kudu sampeyan openi. Niku penting. Mula sampeyan niki tak jaluk tanggung jawabe. Niki matur kula walaka sambung rapete negara Ngamarta mung sarwa gegeran. Bener ngendikane Bapak Ketua niku wae, Bapak Ketua Ansor paring dawuh. Mula nek kahanan negara iki ora tentrem, sing disalahke aja kawunane. Mula para muda ndek tanggung jawab supaya entuk pemimpin sing amanah sing kula aturke kados dene tuntunan Al-Qur'an ingkang sampun dipun sebar luasaken wau, Den. Mula nek sampeyan ora tanggung jawab, Kresna ora tanggung jawab nentremke negara Ngamarta. Ngamarta sing lagi resek, Ngamarta sing lagi susah. Sampeyan ora suwe tak goleke pimpinan anyar bakal. Jagat Dewa Bathara. Rada kalimput Kakang Semar. Nah, niki sampeyan kalih kula kudu ngati-ati sebab sampeyan dadi tanggung jawab pamonging bawana kula nggih mel tanggung jawab. Iya, Kakang Semar aku percaya menawa jagat kahanan iki bakal ana wujuding wiji sejati. Wiji sejati tegese ingkang pinilih marang jagat mung ngenteni wahyaning mangsa kala. Sing bakal tumurun wonten Ngacapada gawe tentreming bawana ngangkat derajating kawula sak negara. Diarani wiji sejati utawa wahyu wiji sejati. Nggih, niku kula ugemi. Wahyu wiji sejati tekane tanpa disengka, tumibane tanpa kanyana. Nanging bakal gawe giris lan bakal gawe kawibawan gedhe. Nggih. Alhamdulillah. Kula melu seneng sebab sampeyan titis Wisnu. Nanging Kakang aku titip jroning gayuh marang boten luhur mau, ayo
para kawula gedene para nayaka Sentana Praja gayuh budi luhur nganggo srana antarane yaiku sifat tinarbuka lan ora ana kesele luru ngilmu becik ngilmu kadonyan apa dene ilmu agama. Nggih. Kaping pindho derajat pangkat lan kaluhuran. Ing kono ora mung kanggo kamukten kamulyan pribadi nanging bisa kanggo kawula kabeh sak negara kelawan bangsa. Nggih, niku leres. Kabeh iku mau isih kudu linambaran kanthi madhep mantep pasrah ping purbane Gusti Allah Kang Maha Welas kelawan asih Kakang. Sing wekasan ayo padha disuwun kanthi mantep anggone bekti marang Gusti. Poso saperlune tafakur kanthi angurangi turu sarta ndedonga kanthi kusuk. Sakliyane iku Kakang Semar den simpangi anane maksiat ingkang telu. Sing jeneng maksiat iku ora mung molimo main minum madon madat kulawan maling. Isih ana yaiku ingkang luwih mbebayani. Napa den? Yaiku ingkang padha nindakake riba, padha munafik kulawan kianat. Lamun iki den singgiri tetep bakal ora wiji sejati. Nggih, kula tak nganglang jagat lonteni turi wahyu wiji sejati, Den. Miat langening kalang nyuwala gelar pandang muncar dinenir kekonan. Surem sorot tetan padang kasor lan pajaring Ya Allah, Ya Rasulullah, kang sifat murah lan asih. Mugi-mugi aparinga pitulung kang martani ing alam awal akhir dumunung ing gesangulun mangya sampun awrado Al-Fatihah. Jagat Dewa Bathara kaya putraku ing Pringgondani Gatotkaca kang marasiba. Wa Prabu, kula ingkang putra ing Pringgondanipun jebeng tetuka ingipun Gatotkaca inggih Harimbat Maja ingkang sowan woh bekti kula sungkem kunjuk. Gatotkaca wis tak tampa ngaturake sungkem bekti marang aku pangestu tampanana nggih tetuka. Kula cadhong tali kalih kula pun dimesta dados simpat. Wa Prabu kawula nuwun. Adikku Di, Gatotkaca padha raharja sapratamu. Ih,
Kakang Mas Samba sampun kula tampi. Sami karajanipun nggih anak Prabu. Paman itulah sampun kula tampi paman. Inggih nggih. Gatotkaca sawise asat kang dadi kriketmu seleh rasamu wening kang dadi panca indriyamu. Maradiyake matura kuluk apa wigatine marak ana ngarsaning Kengwa Indrawati tetuwa wa Prabu. Lepat atripun ingkang putra ing pringgondani Gatotkaca nyuwun gunging samudra waksami. Sowan kula marak ngarsanipun wa Prabu kautus kaliyan Kanjeng Bibi Wara Sembadra. Saperlu nyuwèdaken murcanipun Kanjeng Bibi ingkang wedal sakmangki menggalih dhateng Paman Janaka inggih Paman Permadi ingkang sampun sanes jengkar saking kasatriyan Madukarawa. Pramila menawi Paman Janaka tasih sugeng wonten pundi palengganipun dene sampun seda wonten pundi papan kubur utawi candhinipun wa Prabu. Gatotkaca Purwa Madya Wasana wis tak tampa kang dadi atur muguluk pancen mono isih kineker marang panguwasaning Gusti Allah kang Maha Welas Manasih. Sayektine ana ngendi papan dununging Paman Janaka isih winadi utawa kineker marang panguwasaning Gusti kang Maha Kawasa. Percaya nggih ingkang Paman Janaka dina iki isih waluya jati teman nirmala mung paman panggonane wae isih kineker marang Gusti kang rubing dumadi. Manaten Bu. Baris kures dakotang terus tanpa tedeng aling-aling boten aling-aling tedeng malah kapur ing mangke Kanjeng Bibi pasrah kalian wa Prabu. Wonten pundi dunung kelawan palengganipun wangsul kondripun dipun pasrahaken kalian Paduka Siwa Indrawati wa Prabu. Gandane kang sekar gadung lawan kembang menur kang semu arum winolan ayat-ayatan kuluk Gatotkaca wonten dawuh yen pancen aku dina iki mara diage sira kuluk ndisi ana laku sun kanthi sarimpitan engko padyana endi papaning keng Paman Janaka kula disuwaken dawuh Samba Kanjeng Dewaji Satyaki wonten dawuh Prabu. Dina iki kita sakloron mung tak kepangake nguntapake marang tindake Sang Nata Kresna mung tapel wates Indrawati Satyaki disuwaken dawuh Samba wonten dawuh Kanjeng Dewaji. Aja kaya bocah cilik maradiyake sampetana kebutuhaning Praja Indrawati. Kula ngisaken dawuh. Garwaca wonten dawuh. Ayo nggih lumampah srempit marang sebatur dhereken Prabu. Yat laling kalang yuwana gelar pandang mun saratina nirkekona. Dari Surang sorot kang padang kasorot lan pajak kawakasan bengi iki tak jaluk ngrungokno ngrasakno nglakonana ning siriken siji ngantuk sepisan wong ki anggere ngantuk adoh rezekine ora cepak kanugrahane
Inggih. Lan tak jaluk kudu gedhekke prihatin bengi iki. Kawula Aja memangan, aja meminum. Ini tok sambil udut ora apa-apa nek ana. Iya. Mergo nek saka pangrasaku kuwi nek manut saka agamaku wong udut kuwi makruh tak kandhani. Iya. Nek beda karo sing do seneng nindakake saben dinane. Kuwi aku omong ngene iki mesti diencepi. Makruh kuwi apa ora mudeng mergo ora duwe akidah. Dhek ora ndek gegedhelan. Eneke mung angger takon piye sesuk mangkat japira terus ndikuk ler kuwi genah. Iya. Wis pitungasku mung kuwi wae sing ngati ya nggih. Inggih kan cara diweji. Iki aku kudu nganglang jagat mituhu marang dawing Sang Ratu Ndrawati lamun bakal ana wahyu wiji sejati. Yo nawetu niat ingsun bengi iki ora bakal nginum, ora bakal memangan, ora bakal maneka warna siji. Ngenteni welasih Gusti kamurbeng dumadi muga sewengi iki entuk wahyu wiji sejati. Wih, sing tak jaluk. Mula kudu sing temen tumemen ben tumenangan. Bengi iki aku arep tapa mbisu. Ana swara ora tak rungokke. Ana rupa ora tak sawang merga nek nyawang rurupan bengi iki mbebayani. Apa meneh sing nganggo klambi abang kerlip-kerlip ngene iki wah. Sisip katuranggane kurang-kurang bejane, ilang iman supingine, dikiwake akidahe, rampung gletak ora ngerti lamun sing dipangan kuwi rombongane lah iki. Iki kudu ngati-ati. Mergo nek mata kuwi melek sewengi jenenge suhu badan ki naik. Tangane grauyang, sikile celandaan, mripate blalak-blalak, mlirik rono mlirik rene. Yak-yakan kaya dene maling barang sing dudu ndeke. Mula iki kudu tak kuat-kuatke aja nganti mripatku mrenek rono mrenek rene, aja nganti. Arep di iming-iming ngono. Bengi iki aku ora bakal kengguh samukawisi Semar tetep arep nganglang jagat. Arep tak enteni turi wahyu wiji sejati. Kowe ngopo ngulatke aku iki? Wong wedok iki nek dituruti iki kaya api, kaya geni. Sithik ning nglarani iku nek dituruti. Mula wong wedok kuwi ya sok dituruti ya sok ora. Merga wong wedok kuwi nek dipikir nemen-nemen buktine aku bar oknam ning rumah sakit. Merga nuruti wong wedok nek tak rungke suarane nyampluk kono nyampluk kene. Iki lagi anak siji urung loro iki. Yes, urung loro iki. Cajahe kurang trima entuk Semar sing elek kaya ngene iki. Nunjang palang arep nyambut gawe dhewe ketok nek aku dikepel ndasku ya bengi iki.
Nah wong lanang loro delak-delak nunggu kok ora aja ngugu ngabarke wae ora. Ngono lho, malah payu campur sari. Gek nyanyine pegating katresnan iki genane ketok ngenyek karo aku. Arep dapurku kaya togok nek aku wong lanang. Moh disepelekke nek kene. Wong lanang iki Gusti Allah katon arep kaya dengkul diketi-keti. Elek-elek aku ki Semar. Kaya ngene iki aku ya pemuda Ansor lho. Lah kok malah dikiwake ya iki pisan kowe tak titeni, tak rewangi aku. Kaya ngene kok. Biyen ketok apa, saiki ketok apa? Iki agek anak siji lho. Tenan iki aku wis tak nggo catetan. Nek kowe ora mulih ngulon, wassalam. Wassalam. Urip dhewe-dhewe. Iya. Jagat digelar wong wedok sing ayu ora mung kowe. Rondo ijik menyes-menyes kaya mepet debok iki ya lumayan. Nganglang jagat dino iki. Tobat. Mbeburu wektu. Aja nganti ndedawa cerita. Kula Dewa Srani anakku nggih. Wonten banget dawuh Kanjeng Ibu Betari. Tak sawang pola tamu saben dina beda kelawan padatan. Tobat. Bengi iki pasuryan murah katon padang. Kaping pindho pola tamu jekutrut. Kaping telu memelat asih patobat kaya abot pikiranmu nggih. Kowe mikir apa Dewa Srani? Aku ora lila kowe anakku lanang lampun to kebobotan pikir ya nggih. Mesakno karo ibumu ya nggih jantung atiku ki mongko kowe ya nggih. Yen kakangmu prasno Indhu aku ora bakal mikir. Nek bareng kowe kaya ngono kaenan aku mikir melas banget ya nggih Dewa Srani. Apa meneh wektu bengi iki beda karo padatan biasane brengosmu tok enggo tok. Iki kaya krupuk kodanan ayammu Dewa Srani. Dewa Srani kowe mikir apa lho coba? Dikira malah Joko gendeng. Aku ora lila ya ngger yen kira-kira kowe kurang matur Dewa Srani kurang apa?
di jantung aku ora lila nek kowe gumlethak ya Ngger. Inggih Ibu. Leres pengendian Ibu. Bener piye matura? Kula nembe ke Taman Kunjana Papa. Ke Taman Kunjana Papa Kunjana kuwi dan Papa ki loro lah kok kowe arep edan iki apa kebangetan berat pikirmu? Aku kelingan kowe ya Ngger angger kowe gumlethak aku kelingan bapakmu. Tobat. Bapakmu nek ora ngajar karo aku. Wong lanang kaya apa gombalmu ki ya patrape bapakmu, ora tanggung jawab, mung nelek tok tanpa ngrumat kowe ya Ngger. Wiwit kowe men kandutanku. Kowe lahir bapakmu aja to tilik ngabarke kowe ora gelem. Mula dewa srani ku aja lara matur kang prayoga ke Taman Kunjana Papa kowe gandrung karo sapa dewa srani? Puyoncang Kanjeng langit kawat katon. Lur gincang ing risang mawe gandrung sabarang kadulu. Uger moyak mayiku. Ibu menapa tresna kaliyan kula? Lahir batin, kukuting jagat tak lakoni waton kowe mulya uripmu ya Ngger seneng atimu. Kowe aja kuwatir. Kula sampun remen dhateng sipating wanita. Batobatmu arep njaluk rabe kok dirangi step. Kowe arep njaluk rabe kok dadak nganggo lara lho coba. Aku terus kelingan bapakmu jaman gandrung karo aku. Delok-delok angger ketemuane ngarep depan terus nglirik. Rebabe dingengek-engek. Bareng aku meteng bapakmu terus minggat bajir tenan kok. Ora tanggung jawab lho coba. Gulung-gulung kaya ngono kok. Bareng aku nggerbini ngantek nglarike kowe kok. Pancen wong lanang ora teges. Mboten misuh. Ora. Wong lanang dipisui malah nekat. Tenan, aku mudeng wateke wong lanang, ora lanang kono ora lanang kene, klebule ngomong barangmu ya padha. Wong lanang ku anggere dipisui malah minggat omah rumangsa kebeneran. Bengi iki ya nek sing bakale dedel duel ya eneng bengi iki. Mikir lanangane ya eneng iki bakale. Ning ora dapat tak sebut ki mergo bocahe jejer-jejer ning mburi ning tengenku iki. Banjur gandrung wanita ngendi? Kowe matura. Kowe gandrung karo sapa? Lamun anak ratu-ratu ngendi? Lamun endang anak pendhita sapa? Lamun penyanyi matura. Milih ya tak lamarke Cak Bagus. Kowe rupamu entuk. Kagunanmu ya ngluwihi aku. Kowe ya entuk gagah. Najan entuk kabeh donge kaya togok. Janjane mung do tresna karo kowe. Matur nuwun Ibu. Kula gandrung kalian ingkang wayah piyambak inggih Atmaja saking Pukulun Bathara Brama ingkang nami Bathari Drestanala. Tobat. Jagat Dewa Bathara, kowe gandrung karo Drestanala to? Inggih. Mbok liyane nggih. Mboten, menawi mboten Drestanala kula mboten mawon. Tobat. Wis tak petung tenan. Wis tak pikir tenan. Sampun. Kowe aja karo ngono ya, Ngger. Kowe iki anakku lanang sing tak kudang-kudang. Kowe apa ora kulak pawarta dol pangrungu? Nipun kados pundi? Drestanala kuwi wis ora perawan lho. Drestanala wis ora perawan lho. Kok Ibu kok malah pirsa? Mergo eling ngono, miturut ngendikane wong tuamu. Wong wedok ini ora perawan jare kurang nges tak kandhani. Pola kurang rasa jare bapakmu biyen. Bel. Wis cangkeme sama. Kowe tenan yo, Ngger. Kowe kurang
sedaya pangrungu. Lipun kados pundi kok Ibu Parinda ngawaten. Apa ora mudeng lamun Drestanala kuwi saiki wis winengku dening Kakung. Aja nganti rusak pagrayo ya, Ngger. Aja. Aja. Aku ora lila, Ngger. Ibu Sinasa Bathari Drestanala sampun gadah bojo tetep kula enteni randhanipun. Wah, la edan kowe. Wah, lah kok malah turun bapakmu jebles. Bapakmu biyen iki arek entuk aku ya ngono kuwi lho. Ya ngene iki lho sing mari nggogloke atine wong wedok iki ngene iki lho. Kula sampun tresna saestu kaliyan Drestanala. Dipalangono mlumpat didadunga kula medhot, dipalangono samudra kula mlumpat Ibu. Drestanala jejantung kula. Lah sapa sing ora gogloh wong wedok diomongi kaya ngene iki sapa sing ora gogloh? Wis to. Wong nem iki wae tak deloke apa. Entek wong lanang iso ngomong ngono kuwi coba. Ra kelet tak delok wong iki tak kandhani. Ra gombal mergo kowe wis tuwek. Sing muni ra kena mergo wis tuwek coba. Sing padha ijik mepen-mepen gedebok ngene iki sapa sing ora seneng wong lanang jenenge gandrung tresna. Mongko wong lanang kuwi anggere tresna, kuwi ngetokke karo sing wedok. Mongko sing wedok luwih nyanyi-nyanyi, lagi hati-hati. Wis to, wong wedok ki anggere ngerti disenengi wong lanang, kuwi mesti nyanyi-nyanyi, terus sajak ngleledo. Ngrengek-ngrengek. Wis ki titenono, wong wedok sapa wae padha tak kandhani. Aku biyen yo ngono kuwi sak tememu dipek bapakmu biyen aku ngono kuwi kok. Aku ngringi karo dasteran. Tanpa kotang. Ibu yuk saru men. Iki ora saru, Nduk. Aku mestine kok tenan, Nduk, tak kandhani. Wong wedok kuwi angger diseneni wong lanang. Apa meneh wong lanang kuwi angger botan tresna. Enek wong wedok nganggo daster tanpa kotang. Wow, tenan ditemoprol tak kandhani. Kuwi tenan kuwi. Wis. Apa meneh kowe nganggo kathok cendak? Wow, bar keramas. Wis. Wong lanang mesti drusap-drusup. Nek cara pengrawit karo pesindane tak nyilih jongkat. Njaluk jepet eneng ngono kuwi. Engko nek angger pas arep nyang toilet ditutke komburi. Terus dicedhaki. Engko nek ora ya pesen nek arep numpak bis kok jajarane aku. Ngono ki ya eneng lho. Mboten Ibu, kula tetep tresna kaliyan Drestanala. Aku mudeng. Wong lanang kuwi angger seneng karo wong wedok, kuwi tetep ora bisa. Dipalangno apa-apa ora bisa. Ya, tak turuti. Ora, kowe kok gandrung Drestanala ki kok gandrunge apane? Drestanala ki siji kukule akeh. Tergudi-gudi lho. Ping pindho akonge ora apik tak kandhani. Mboten Ibu. Kula tresna kali Drestanala. Yen pancen ngono ya Ngger turun ngedine tak laporke bapakku ya Ngger. Bangsa marpa moring sukma. Srinuk ngaya winahya ing asepi. Sinimpen talang ing kabur. Pamukaning Rama.
Cuangkah gro sesumbar Lindo bumi gunjing Gumaluduk guntur katup Detyara Dembramaha kulawanten dawuh Hyang Betari iki padha wadyabala dak kanthi pilin sing gamben-gamben kula non cawis napa wadyabala baju barat kulawan bacingah saperlu dak kanthi munggah ana ing Kayuwangan Suranaya nderekake malaku jantraku kawula non lan ndak sebar ana jroning alas ketemu Janaka kudu dibathok dipateni kula non iki kowe kudu tata-tata saiki ya nggir kula non menapa menika mboten ngangge limbukan ora wis kewengan nggir limbukan iku nggon gara-gara wae kula non mergo iki sosialisasine wis mau ngarep ya nggir iki karek wayangane ya nggir ngaten Kanjeng Ibu Betari ya iki kowe sing ngirit wadyabala akono amar anakmu kula iki mengko nggon gara-gara aku ya nggih sing bakal gawe mubahmu sing lakon iki nggih staken dawuh Kanjeng Allah hati-hati ya nggih mangawur-awur-wurahan tengarane ngadhek kung maguru hangsa ngger anakku Prasta Hindu lan Hindu Prasta enggal derekno biyongmu ayo padha tak kanthi manjing wana goleki Janaka yen ketemu dipateni ya nggih swawi kula dherekaken ibu swawi kula dherekaken ibu
Oi!
Sumra srusumbar lindu bumi gonjing kumaluduk guntur kethuk nyetrum. Wah, tukang sone ora perhatian. Dalang iso kena setrum. Ngaglah tengah dalan. Genderane nganggo makutan sapa kowe? Tampuh marang aku Raden Haryo Sentyaki. Sentyaki. Bima Kunting. Bima Kunting. Ya Raden Sencaki. Sencaki. Kali takon sapa dadi jenengmu? Tambuh marang aku. Tumenggung Sasra Ludira. Tumenggung getih. Wah, ngece. Mertandake nek wani getih. Ora usah kakean caturan. Lho. Arep lu gawe apa kowe? Goleki Raden Janaka. Aja goleki sing ora ana Sentyaki adep ana. Ora ngerti kondange Sasra Ludira lakon mati dening tanganku.
mawur ngawur-ngawurahan tengarane ngajurit kumat guru kongso tetekadya butulawur pangriing turanggo esi Tobat para wadya para baju barat aja ndok terus kengkul padha bandha yuda semingkira aku dengang bakal merantasi gawe munggah madaning kayawangan Suralaya matur ngasaring sang Bathara Guru dina iki Sranane wong yun luhung betah topo kurang guling-geling ngoso lajat miko yen wacana kudu manis mangaracana kaya sidis karing bono langgeng ulun sepadaki kaya Pandya Bathari Druga Kulinggih pukulun ana wigati apa Tobat menapa kula kedah walaka matur ngarsa paduka pukulun kedahipun sampun wringa jatinipun Pandya Bathari Pramana Isuwan Ngabiyantara awrat anggen kula tinangisan dhatenging putra tunggul Malaya pun Dewa Srani ingkang wedal samangke nyuwun dhaup kaliyan kang wayah paduka piyambak inggih wayah kula atmaja saking Bathara Brahma namipun Bathari Drestanala pukulun ingkang kinarya kapundhut winatukrama dhateng kang putra inggih anak kula pun Dewa Srani pukulun